Senenge Bambang Kumbayana menika nggih mung dadi wong peng-pengen, dadi wong kondang. Babakan kaprawiran, minggat, minggat lho. Tananira ayo kumel kucemrah maratani aduh nyawa Gusti kula sinuwun sanget mboten nginten bilih berkunung tanpa dunung Raden Kumbayana duh Gusti mugi paduka ngrakita tirtaning kesabaran sampun kaduk mawa kepanasen ngengetono bilih menika titisaning getih daging paduka piyambak Pade nganti liwung rasaku ora bisa nata pikirku Bribin saranaris yen kena jan baliwa dening Bondo kalani mangsa bodho mrih mangsub narimeng kalbu Butine kang ten bawan Butine kang ten bawan manjur lakuning angin guntur agraning arga Kura-kurnita kagiri-giri ora bumi prakempita patul mangambak-ambak sawah treswor lan lesut ler pinusa sindung riwut magenturan ora pati ndugama patih Sara Maruta kowe nututi nungka lakune Kumbayana nggih Raden lepat jagung pangaksama paduka Raden mundi dawuhipun ingkang sinuwun inggih ingkang Rama titi mangsa mangke singandika Raden Kumbayana kadhawan wangsul ngestu padha ngarsanipun ingkang Rama Kanjeng Dewaji. Sepisan moh ping pindho moh sakteruse aku ora gelem. Nuwun sewu, pemanggih Kanjeng Rama Prabu kuwi penemu kuna ingkang wis ora jumbuh kelawan kahanane wong nom jaman saiki. Nggih, namung mestenipun ingkang Rama menika Nalendra peputra ugi kedah kenging dipun ajeng-ajeng dening tiyang saknegari. Aku moh dadi ratu. Ciptaku mung kepengin ngulandara ngubengi jagat iki kaya guruku sing Penemban Bargawa. Aku kepengin kondang Kajana Priya ing ngreh kadigdayan kanuragan. Ora susah aku mbaleni gunem kang tanpa guna kowe bali yo. Aja ngregon-ngregoni lakuku. Nyuwun pangapunten. Kula dipun paringi purba wasesa. Menawi ngandika Raden boten kepareng wangsul, kula badhe lantukaken karti sampeka supados ngandika saged wangsul wonten ngarsanipun ingkang Rama. Bagus. Ing atase kowe patih ngerti kota katune wewengkon negara ing atas angin. Aku ngerti yen to kowe babakan pemerintahan kowe mumpuni. Nanging bab atos sing balung kuleting kulit kowe bisa ngrubuhke Bambang Kumbayana cetha kowe patih peng-pengan.
sarta pawon tengren hal Sigra kang bala tumingal sang sampo samya ngedali ler kadet wileting koto katalah yen aku nggugu pangandikane Kanjeng Rama ora bakal kasembatan sedyane Kumbayana ya aja nganti sinengguh yen to aku wong nom ingkang batal gawe wong tuwa babar pisan ora nanging Kumbayana menang netepake uripku pribadi. Aku krungu kabare lamun to Kakang Sucitra wis luwih dhisik ngejawa. Nanging mbuh ana ngendi dununge Kakang Sucitra? Ya. Ora bakal ana ala dulune lan Bambang Kumbayana sumusul ngejawa.
Muga Yang Agung tansah mayungi sak laku jantraku. Benawi alerap-lerap banyune nedeng beno. Gemledhek gumrubuk sumarane biyuh-biyuh. Aku arep nyabrang ora bisa, aku ngambah gegono ya ora bisa. Kuwi lah dalah piye iki? Mongko upama iki wis wanci surup surya kaya mengkene aku bali. Mendah kaya ngapa surake kang padha ora seneng marang tekate Kumbayana ing atase. Ing mau wae aku dipernahake supaya bali sowan ngono kersane Kanjeng Rama, aku ora gelem. Aku ora keduga lah kok dadi mung kepalang benawi kang nedeng bena kaya mengkene banjur aku mingkuh ora. Malah aku prasetya prasapa janji ngetokake giri sayembara. Sapa wae ingkang bisa nyabrangake aku nganti tumeka ing gisik ing sisih kono. Yen to sifat lanang bakal tak aku sedulur Sinarawadi. Yen to sifat wanita aku sego bakal mundhut garwa. Mandang aning tawang nenggih ucape Bambang Kumbayana. Dadak sakuling mangke ingkang kekablak ning gegana suwiwine ndaplang nganti kaya ngebaki langit anenggih ana kuda sembrani ingkang nglesi ngembang duren. Kuda sembrani pawestri ingkang niyup saking gegana nganti sumiyut kang Pancawara tarik kaya mireng sabdaning Bambang Kumbayana jlek aning ngarsane. Kala ulat ngabdi catet barong kang pamulu halus manis mawe kung sembodo kang atetek mondorangkung akure pantes natya malaku ing
kok andu para temen ana jaran kok ulese apik temen. Mawa suwiwi piye-piye. Wah. Iki upama wong wedok ngono mesti wayune ora elok. Iya. Ora upama to kowe bisa tata jalma kowe kuwi jaran saka ngendi dene mawa suwi bisa ngambah Dirgantara. Jenengmu sapa? Iso guneman apa ora? Ora bisa gedhek ngono kok. Gedhek ora enjoh. Ning nggonku ya enek lho wong. Gedhek ning malah gelem iki malah enek. Yo. Ngene iki upama iki katurangganing wong wedok, iki nek aku nyandra jaran iki upamane iki wong wedok. Sorot mancur mencorong mijil saka Putri Winongwong. Iki Putri Winongwong tegese putri sing diayomi dening dewa. Ngono. Mula nek disawang ayu gawe lamong akeh priya sing kepengin boyong dadi kembang lambe pating slemong, akeh kang gandrung kloyong-kloyong. Para priya mung pating plenggong plompang-plompong ora kuat ndulu bundering bokong. Iki nek wong wedok nek dicandra ngono kuwi. Dedeke ora sangkuk astolir gendhewati nekuk driji saya alit ing pucuk padaran ora mblenduk pocong nyenting munjuk disawang saka mburi tunduk saka ngiringan mathuk saka ngarep kudu njuk. Iya. Kok ya apik temen ya. Nanging tumrap priya muda kaya aku iki ingkang urung tau bebrayang, aku urung tau weruh cara pamiling wanita. Ya. Mongko wong-wong kenek padha guneman jarene dununging wanita kuwi tumrap priya ana ingkang mestani swarga nunut lire nek kebeneran pamilihe bisa mahanani karaharjan uripe. Entuk-entukane wanudya ora mung bisa mimbuhi marang rasa seneng nanging uga bisa ngreksa marang prajane kuwi entuk-entukane nek ora kleru ing pamilih ning wong biyen kuwi ya duwe patokan nek rabi aja nganti ngogak-ogak turu sijo tegese aja demen menyang bocah sing durung umur ngrusak pagrayu. Aja demen ngrusuhi wong kang duwe bojo angrong persanaan sosok demen menyang bojone sanak sedulur. Nggih mangsa aja seneng marang bocah sing durung wanci, meksa saresmi aja seneng rudra peksa, anjejamah tegese aja seneng sanggama sing ora nganggo duga. Wong biyen ki ngono kuwi. Apa to sebab aku kok ngrasani nang ngarepe jaran iki jebul aku bareng nyawang jaran iki ayune. Karo nyawang wong wedok ayu kok malah pilih nyawang jaran iki. Biyo mripate le bening biyo. Iki upama ta waranggana abdi dalem ing kraton ngatas angin kono mesti iki waranggana sing matane ditambahi kaca kae. Ning wong biyen ya tau paring piweling ambak mung kawruh bisa uga sing ngarani kawruh gugon tuhon mengko nek wis nindakake saresmi utawa sanggama wong biyen meling le aja sanggama ana petengan nek peputra ndak cupet budine le aja sanggama ana papan sing kesorot srengenge kowe nek peputra bakal adoh kabejane ngger aja sanggama ana ngisor wit sing wae kena dipangan kowe nek peputra senengani aya. Oleh kowe aja sanggama kanthi kokean tingkah. Kuwi besok nek peputra anak-anakmu glidhik. Malah mbahku biyen nate paring dawuh kowe nek sanggama aja karo ngentut. Kuwi nek anak-anakmu dadi wong cetil. Ngono kuwi mung pathukan gugon tuwon digugu ya kena ora digugu ya kena. Nanging tumrap ing lakon iki apa iki
pitulunganing dewa menyang Bambang Kumbaya ning atas aku minibake prasetya. Sayembara kang mengkono mau lah kok dadi kowe banjur mendak-mendak ana pangarepanku kaya njaluk tak tunggangi, kaya njaluk tak titi. Turangga. Apa kowe semekta nyabrangake aku? Iya. Ya, sawega. Bokonge kok ditengos kerene kok. Nek memper mono. Yen to pancen kowe sago, aku sabrangno temeka gisik ing sisih kono kae ya. Mang wong wang mang mangen yo nenging nala. Ya yen pancen mangkono aku tanggap yen to kowe saguh nyabrangake aku. Muga-muga sawetara ngudanane aku bisa tumeka ing Nuswa Jawa dina iki ya Turangga. Lauto nitih kuda nenggih Sang Kumbayana nyabrang bengawan ingkang nedeng banjir bandang lengkeh-lengkeh lampah ingkang kuda lenggat lenggut ingkang anitih krasa nikmat yayah binandul ing tilam sari kasiliring samirana teman liyer-liyer Sang Bagus kaya ngambah ana ing alam pasupenan labet astanira kanan kiring den tumpangaka ning suwiwi kablaking wulu kuda nenggih kanang suwiwi kaya bisa ngebuti risang Bambang Kumbayana wauta ngambah jroning alam pangimpen mila dhateng sembodeng wiraga dasar maksih jejaka dereng nate sesinggulan kalian wanita mila dhateng sembodo
temah kurut kang kama tumetes saksana kaya salit gondhangira kuda sembrani mulak ana kama ingkang lumarap sigra sinarap kinarya jampining salit nalika samana ana kaelukan lenggih kuda ingkang wis ngancik anggar bini dadak kaya sinengkakake dene ngandhut angel nyarengi plethek ing Sang Hyang Surya merbabak ing brang wetan gumulung mangrempak ing wadya ora nang kono ora nang kono magawya gelar sira wang-wang magawya gelar sira wang-wang trimo banget ya tak trimo banget kowe wis tetulung nyabrangake nganti temeka gisik ing sisi kene aku ora bisa menehi bebungah apa-apa kejaba aku ngaturake panuwun tak dongakake muga-muga sak uripmu tansah mangya rahayu Kuda Sembrani iki ngopo to iki iki kowe iki ngopo? Iki kok ngambungi sengak-sengok anggepmu? Lho, soroting netramu kok mengkono? Lah kan. Apa nadarku ucap kowe ngarep nggonku ngedekake sayembara sapa sing bisa nyabrangake? Dadi gedhe cilike upama cecowo kowe nagih. Nagih iya. Ayo lunga, kowe lunga. Sumpah prasetyaku mau ora tak tujokke menyang kewan bebrangkangan kaya kowe. Nang tak tujokake kelawan titah ingkang dudu kewan. Apa ya ana ngendi ana ing atas aku pangeran? Aku putraning ratu ingkang bagus kaya mengkene banjur mung arep dhaup kalau kuda. Ora. Tak pundhut pangertenmu ya Kuda Sembrani kowe ngali ya. Wah malah nguyuh. Ya jaran wedok mula ora aneh lamun to nyiprat-nyiprat. Aku ora sudi. Aku ora sudi duwe bojo kowe. Ayo. Aja melu aku. Bumi gonjang langit kelap-kelap katon lir kincanging alis sisang mawe gandrung sabarang kadulu wukir moyak maye kowe minggat to ngaliyo kowe minggat to sutek aku mbok totke menyang ngendi paranku ayo ngalih apa ora gelem lunga apa ora ora gelem minggat longgo parung brodho wadukmu barat
sing resan langkung sekawit wujudmu kuta samangke wus malih warni ake marang kuwa lah sapa kang silih kula punika batari wilu utama wisik ulun putra Sang Hyang Narada yen ngono ka pasang yogi wis pantes kalamun sun undut garwa Ladalah. tobat layak to layak dadi jaran bae ayune ngedapi-dapi lah kok jebul ana wong wadon ayune kaya mengkene biyo-biyo saka pucuk rambut nganti jempoling sikil kok babar pisan ora ono gethek cacate yo handek kuno ora emban-ban cetip tukang joget bedaya ing kraton Ngatasangin kae kok gedeblek iki ana wong kok memel kaya ngono biyo-biyo lengene le gilik kowe Wilutama Yayi inggih Raden kula Bathari Wilutama Batobat tak bundut garwa ya nek mau wujud jaran aku gemang ning bareng saiki wujud wanudya ingkang ayune kagila-gila bebasan sigar jagat kaya ngene gelem ya gelem ya inggih pancen wiwit Paduka Raden kala wau nitih wonten gigiring jaran Sembrani kula sampun dados kagungan Paduka lah dalah sekarang ning pun kakang wong ayu Setya Rekta Kang Selapindha Kartika Baya Mirabaya enten sinempuk dadyosira wong ayu Setya Rekta sapa sing duwe bojo ayu kejaba Bambang Kumbayana nanging kawuninganmu ingkang kula kandhut menika wiji Paduka Raden lho kowe nggerbini malah sampun sangang candra lho piye ta iki kosek iki diitung lok nunggang jaran mau petunge nganti titi mangsa iki urung ana 3 sasi kok dadi kowe wis meteng sangang sasi iki piye
Mengko kowe ge saka kono wis nggawa bayi. Kowe mengko saka kono ge ngendi? Sangamu ngendi? Kula saking Kayangan. Lah, saka Kayangan mengko wis nggawa kandutan. Mboten menika wiji paduka. Raden. Malah saya gemeter raos kula. Raden, kula mboten kuwawi kenging menapa. Dan kula kados mekaten. Keringet kula kados tangkis dadal Raden. Kados jabang bayi badhe weruh padhang ngowo. Lho, Wilutama, piye iki? Aduh. Raden kula nyuwun pitulungan kados Ayo kae ana wit kae kene. Jariku tak copote. Tak taleke nggon wit kono kanggo ngampi-ngampi mbok menawa enek wong liwat ben aja weruh. Ayo Yayi. Nalika samono eling-eling Bathari Wilutama wis ngandhut ponang jabang bayi wijining Sang Bambang Kumbayana. Pancileking ponang jabang bayi piyak langse Gumbalagiri. Mijil kakung pekik ing warna parandene. Dlamakane atos kaya tracaking jaran. Ing githok mawa suri pindha turangga. Menika putra paduka Raden. Kok mara-mara duwe anak lho. Inggih. Raden. Kula nyuwun tulung keparenga paduka paring pusaka nami dhateng jejabang menika. Dadal. Sawangi dhisik praehane piye ya? Oh, lah ora siwah sarambut. Irung-irungane ya kaya irungku ngono kok dadi. Rambute kok kaya wong maja. Ya ta, ya. Rene nyatane miyos sing bocah iki saka gua garbaning Wilutama, ya Bathari Tilutama. Nggonmu ngandhut jabang bayi rikala maksih dadi turangga. Mula iki tetepe anakku tak jenengke Bambang Haswatama. Raden, kados cundhuk sanget kalian kawontenanipun. Ya. Namung rehning nalika semanten kula menika kesiku dening pukulan Bathara Guru tumunten kasabda dados turangga. Sagedipun kula luar saking penandang kula kedah nglampahi tapa ngrame ingkang werdinipun tetulung dhateng karibetaning sesami. Mila sareng kula sampun kelampan atur pitulungan nyabrangaken paduka Raden Kumbayana. Samangke kula lajeng babar wangsul wujud widodari malih lumantar pusaka paduka Raden. Mila kula ngaturaken genging panuning kang tanpa upami Raden. Ya. Banjur kakmu piye? Rene nyatanipun menika sampun paduka paringi pusaka nami. Rehning kula menika widodari Kayangan. Kula mboten badhe saged lami mapan wonten ing Mercapada. Kula
kedah wangsul dhateng kadewatan ingkang putra Bambang Suwatama kula aturaken padu. Lho, piye? Wilutama piye? Kok ngono ke piye, Raden? Lho, kowe lah dalah. Aja mati aku. Wah, lah piye? Turun tewang kara kingken lir manguswa kang layon denyelang kang memanise wadananira layu gumelku jemrah maratani marang sariranipun Dewa lah kok dadi kaya mengkene lakon ingkang kudu tak sandhang. Oh, Wilutama, Wilutama. Tega temen kowe menyang anakmu. Wah. Wis genep tenan lakon. Ya kaya ngene iki mbok menawa entuk-entukane nggonku ora gugumi turut menyang dawe wong tuwa. Aku wis dielekke sranane nyaris dening Kanjeng Rama Prabu. Sedyaku kepengin Kajanapriya kondhang ing rat ing babakan kasekten. Durung paja-paja kondhang, durung paja-paja ketemu gegayuhanku, malah saiki dotong-dotong nggawa anak. Lah dalah. Piye iki? Oh, anakku nggih, anakku. Aja nangis yo nggih ibumu. Ibumu ora ana. Swatama, ibumu ora ana yo nggih. Tak ombeni apa iki? Aja nangis yo nggih. Oh, kae kaya ana kutha cilik kae coba tak paranani. Aja nangis yo Li.